Tung ditakon-takon. Priben badaling. Gusti. Hah? Tulung Gusti. Tulung priben kune. Tiwas Gusti. Tiwas. Blai Gusti. Blai. Ki Gusti. Tiwas blai. Ki Gusti. Ah ya pada kuno badaling. Priben kune kakang Ki Agenge Demange turun ning Jabak kuno. Nangis maning nangis ditakoni ku. Wis cak lurah banyu dikit supaya sadar Ki Badaling ki priben ki. Ana banyu beli banyu. Cak Ora eling-eling wong. anakku wa gelas beli anak beli. Jampenana jampenan. Banyu kelapa, Tukang kelapa ijo. banyu kendi. Lah kaya banyu esu-esuan bae wis. Hai ki. Cek amper jelas ngomong. Cak dinung dikit wae cek. Pendingin bukan Gusti. Iya. Oh. Sareng omai Alaparo minangkene sing ditemangi omai Alaparoku. Bapane jidane keding. Ajalali selawase, ajalali seumure. Mas Adi rapi dewek. Pemuda karang bulu sing ana ning korengan, pemuda pagebangan sing korengan Mbak, Nun wis eling Mbak. kurang. Ah kurang kuno. Kurang. Masih ana banyu beli. Maning kurang. Wis laka banyu ya banyu yu be wis endah. Cak ndi kuno. Cak kabeh jak. Ya, Dia Apa kurang. kuno? ya. Kini banyu apa kini? Ya banyu bener kuno bukan tersampean kurang serok. Ayane banyu nek kemungkinan temen kini Gusti. Wis sing penting mah banyu putih. Ora apa-apa Nun. Ora apa-apa jaminan. Wis kula sing jamin. Maka sampean laraya. Oh. Enak temen Gusti kita. Iya, priben kuno. Rasane ki asin-asin mengkene. Ah. Priben wis mending Rada mending kin Mas Gusti. jadi masih kurang. Masih kurang masih tak. Ah, masih kurang maning kuno. Iya, laka banyu yung ana. Boleh. Aduh, yang aus rame ya. Iya. Priben wa, priben. Gini punten gini Gusti. Iya. Asale kulaku Hmm. dikengken majikane kula. Ya. Di Demang Rimunataku. Nggih. Ning jemangkat sirak imana los. Karo Anak kita di karo Patma Kak Gusti. Senok Padma. Patmaku. Iya, terus Kongkon masar bumbu. Ya maksudnya manganggoki sedaka bumi Kak Gusti. iya bener. Dadi kula ki mangkat Gusti kulon ki. Karo senok Patmaku. Ayai Amira minangka sing ditembangi Ayai Amira sareng Mas Eko keding sareng Mama Pian di Mama Bella Mas Eko ematlah sayang Sawise masar Sawise masar kula ki ya wis ora wis balik kula ki. Iya. Karo senok Patmaku. Tekang omah. Barang takang umpaku bebeluk kula ora. Iya. Ning majikanku kaya ki Demang Rimunataku. Iya. Dek sunik ki kula wis teka karo anak sampean. Bener. Barang manjingku Gusti. Ning jeroko sepi lah wong-wong lah suara kula. Pada mendi kune ku. Lampu barang bebeluk, barang ini ku tangguanku. Tudung acan kuno. Lah ilor sampai kagok. Ya ditutunggaken Pak Kagong kandak ku kuno. Durung takon-takoni acan wis nangis. Beberiakan
barang anu pula kumaha Balik sing pasar. pasar ki ora Oh, tekang omah. rumah tekan jero Tekan jero. bebeluk Tekan suara-suara Iya, Gusti. sepi kuno. sepi kuno Sawi sing mancing menjero. terang-terangku ku barang anu ya kagok teng menangis ya Kayak bocah sampeyan makene. Cak priben. barang anu Gusti Iya. ku kedadiane ku mengkol gede pating blarat Gusti ada ketiku Fatma karo sampai pada mati Gusti Fatma karo sampai Rama Fatma Wisnu Ser master di singanan ing Korea dewek sing diceluk sampulane selawase sampunan ning kulane master di singanan ing Korea dewek bapaturane aja lo Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Priben Kang? Kakang Demang Rimunatan ninggal rayi. Astagfirullahaladzim. ingkal dunya Demangku Gua Demang. Ari kun getie pating belaran kayang konon kuno. Gede pating. mati kedemange mati Pinganane punten. Ya ping sewidak balen dijawab. Iya Gusti. Ya anake Fatma nikah ku lengan nangis. Aduh. Wisnu nangis sing eling senuf Fatmane Nok, sadar senuf ya eling Ju, Fatma. Ya wong tua sebeli-beli nih sing rasa ngandut-ngandute sing rasa mong-monge sing rasa ngopenane barang anu karo soma ninggal kabeh. Wis nok. senok ewi Aja digetuni, aja ditangisi. tunggak cantik ning pesareangan dan asing kaya ngapa ketengah mangan semurunga keciri mamang samantingnya senajan dilali-lali angger bisa lali dilalipur ora kelipung Kune Fatma karo sampai Gusti Aja batir. Fatma masih ake bature. yake dok Pat Senajan dia kemudian Kakang Demang Rimunata ninggalakan kita kabeh. Fatma masih ana bature. Mung Fatma blikna nangis ya Ju ya. Singarane wong mati nok ya. Akeh dalane. Ana sing mati ketabrak mobil. Ya ana. Ana sing mati kejungkel ning jurang. Ya wonten. Ana sing lagi dodok jentul. Ana Ana sing lagi manja. mati. Ana sing lagi ndalang. Apa? Orip ya. Jadi kematian yang manusia iki ora bisa diweruhi manusia. Kapan lan saate durung tentu. Suku Kimben ya termasuk paman Kedik ya beli weru waktune bayi ya. Ananging Paman Iya. kenapa Kanjeng Ibu Kawan Kanjeng Rama nanti bercucuran darah Iya nok iya. kesenem tua tanggung jaluk kapan dituruti mang seburunga
Dila nyari mangga sewadanya di udak mangga semerunga ayah Amiranga ayah Nailanga Bapak Waud Ibu Tarini Ketua Nadran Mas Taradi Singana ningetay made Besok nakir sore nakir omay ala parwa sing ditakir godong plaza besok mikir sore mikir sing dipikir kaya aja omay ala paro kaya liro masa petik rita besak kuring jong maneh papai nailangan waktu patuk kerecarita pas Wiramandala nire janji jasu pengayang nupino kuka endahan papi hamka mikenasi numogara duaan ngumbara lamonan hayang hirup Mas Erun sauyuna Santri Kula dalem Gusti. yen kanggo penginget-inget kita kabeh langka wong sugih langka wong melarat langka wong bagus lawan langka wong blesak langka wong jahat langka wong baik sedunya langka wong baik kayak Kakang Demang Rimunata tapi kenapa papai naila papi hamka Mas Erul acan nani kematian yang Kakang Demang Rimunata tragis apa maning sampeyan lawan kula-kulaan sing durung tentu diterima ning masyarakat dinakiyen Kakang Rimunata dilat maning diadusi sawise diadusi dibungkus karo lawon putih sawise dibungkus lawon putih dianjingakan yang sejoreng katil digotong Bapak Neji dan Mimi Dewi Karatika keding diiring ning batur-bature sedulur anak kakange bibine nyawang dianjingakan ning liang kubur dia dek-dek dumugi lemah kanggo pengingete sampeyan kanggo catatan kita bagus kita sugih langka artinya sama sekali gedong nih pasti ngepai kayak gagas nih kepikiran Mas Erul sayang kayak gagas nih kepikiran Nok Senok Patma weru matine salang inung obat bokatan Sanes Mama tiba sing gunung boten ketabrak ning pedati ora Mama arikun matine kena ngapa Nok ibu kelawan Rama anak sana suwijining
benda tajam lan pada bolong iku paman. Berarti ana wong pamri. Papian ala sereng papiham ka mas erola sanyangan paling eman aduh. Ampun Gusti. Sesuai kelawan pangandikanipun panjenengan. Kula kairi kaya deneng rencang-rencang kula. Senalika kula ngumpul ngariyungku sejatine kula pengen silaturahmi kelawan Gusti Dewi. Tapi tiba-tiba ya Allah umur Santri aja kesuwen. Iya kan. Sing aran wong mati sejen kaya wong gawe tape. Ketua Panitia Nadran Bapak Wangu di Putar ini Omai Alapano eman lasanya. Ari wong gawe tape. Saya suwe nambah lawas nambah manis. Iya Gusti. Toli nambah wangi ya ambune. Tapi bakal mayit. Saya suwe ya saya mambu. Nambah lawas ya bacin ambune. Ayo dirope ya bebarengan ayo. Ayo siji-siji. Ayo siji-siji. Ya, pusing gede dikit. sing hati-hati tuh. Barang lanang wadone gede kabeh ya. Ayo mana-mana. Wis senok wis. Kantun ke Gede Wiramandala sing ditembangi sereng yang Pringgal Wiramandala. Ibu Hajan ini pijuh hari kadewek Ibu Hajan ini puji harukangan Nyonya Pringgal deng. Ayo diangkat maning kude. Awas goloknya aja dinek-nek. Sidik jarine bukatan. Eri esliniman cecengah kalapa muda ari di banatuma dibantun maka ari dibantun didorong-dorong. Dadi senok Padma beli weru kono. Mboten nuning paman. Ya kabaka mengkenen ilang jejak rai. Kematian yang Kakang Demang Rimunata langkah sing ngonangi. Ya arep nuntut ning sapa Kang? Arep ngejar-ngejar sapa Kang? Mama Eko serang Mama Eko ding aja lali selawas saya bapak turani Mama suka sing di tempat Aduh selengut gini. Mambu apa Kang? Ya hari sebenarnya mah baka ambune getiku, ambune amis ora. Ya mis ketima Kang. Kini ki mambu pangsing temen kini. Pesing maksudnya Kang. Kayak mambu yu, Iya pesing kuno Kang. jak Ana jak sing wadaling ngompol. bukatan ngompol kuno. Nangka Wadalim. Daling. Garing. Garing Sini Gusti. ki mambu apa kini batang tikus? Apa batang apa kini? Salah nganggo parfum tas senoke. Mboten paman. Iya wis nok. Nah, are kunku glumuk-glumuk apane kuno? Loh, Kunku, Gempeleng bae kuno Kang. kunku. Ih, Ah, maipen, ih, maipen. ah, ih, ah. Maipen. Cak, idi, cak, cak kambungen. Duh, Ini. Iyed kini. paingan sing awit mau jelangut bajar sampe. Iya, serang pangsing. Mambune bocah kiyen kini. Kaya Wadaling. kakin buah. Ikaeling beli sih karena Cak. maipen. Siapa kuno? Siapa senok weruh? Pembantu kula
paman. Pembantu maning. Hei. Hei. Wis, atuh dolanan kula. Ma, iki Fatma. Maipen Fatma. Cak. Bocah kini masih trauma kini kaya-kayaan makin jangan. Cak. Ma, malas. Aja. Wah, ya iya rasanya mah iya. Pantes temen si Maipen. Cak. Wis. Maipen. Pak, Mundur. mundur. Sama maju. Fatma. Sama maju. Wah. Ya bener. Wah. Rasa-rasane wis tak duga sedurungnya kini Nah rayi. apa kuno paman? Kaya-kaya. Kin mah kaya-kaya. Aranega ya kaya-kaya. Dipateni majikane. Sing majikan matua. Nah, sing nome diperkosa kaya-kaya. Maipen. Bocah ke trauma kini. Maipen. Betine budal badal mengkonon sakuno. Subhanallah. Dalam Paingan pangsing. Jak, kini kiangan-angan ki durung kumpul kini bocah kini. Maipen. Eling. Mending Setane metu berarti. bakawis wahim. Wong edan ke waras Kang Pak Uswahim. Jak iya. Menang. Anak tambane. Tambane anak. Tambane apa? Tambane. Go. Iya bener. Asal. Bantu deh temen. Yo. Pen. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Waras bocah gini. Pen. Hei. Katon beli. Siapa yo? Maipen. Nok Fatma. Nah, siapa gini? Daling. Go. Ya Allah. Yo. Le wis le. Yo. Ngarap bae wadaling iki. Eling wis noki pene. Dilangan iki apa kini? Apa kini kini? Jadi di kapa? Ya tangan kini. Ya wis perlu takon sampean. Oh iya bener. Maksa udah memang kini sirak keling dulu nyakin tangan ke. Ngetes sirak ini. Iya Gusti. Yo, kini beru tangan beru. Beru. Kini apa kini? Kini apa kini? Aja jaga moyuan aja. Kini apa kini? Ceplek Gusti. Ceplek. Iko kini ku anak irang-irang ku kuno apa nih kuno? Tembelek pun Gusti. Enak beli rasanya kini pen. Ya blenak. Oh, turunnya jadi siapkan ko. Mesti ngalami tas siranya ko. Durung Tak Gusti. cicipan aja. Yang masa kau nyicipi tembelek kok Gusti. Yang dajal sirah jajak mo. Oh, kon gineling beli tangan. Kun mo. Ada sirah kena ngapa pun? Tiwas Gusti. Nengania Maipen. Jak priben sirah kena ngapa kun tiwas-tiwas ya ku. Gusti. Non. Mau ku ana wong mene Gusti. Ana wong mehen. Paman. Ana wong mene nagi pajak ningki demang karo nyimuniri mau ku Gusti. Terus Ana wong nanggi pajak. Nggih Gusti. Bakal wong nagih pajak. Rakyat kene ki weru kabeh. Apa maning rakyat Losari sing ngarane Demang Rimunata ki tukang nagih pajak. Dipercaya ning Tuan Residen, dipercaya ning Pangeran Muda. Ya. Oh, kanggo nagih pajak. Aripun nagih pajak priben maksudnya? Tapi ku omongnya ku je Gusti. Iya. Ditugasaken je. Kenang pemerintahan dalam bukan lagi mengki Demang. Sebab je ki Demang wis lawas zamane orang setur-setur je Gusti. Oh.
Bareng kan wong keadaan wong losari panen bae gak beli dadi-dadi Gusti. Iya. Wong tetanduran ya gagal bae. Barangku Gusti sing pihak kaneku maksa jaluk Gusti. Barang kidemang aku beli ngupai dipateni Gusti. Masya Allah. Cak, iku meneku tapi ya. Cang tutupan Duh, dikit. toli merangsang temen siraku kuno. Kopeknya ku kuno katon kuno. Duh, waduh. Ari. Lumayan baik ada papa. Ya Ari deleng barang bagus ora ya. Ari deleng ya jember. Cak tutupan susunya ku tutupan kuno. Aduh. Kau nutupi susu nutupi rai. Jadi dembang. Ajak guyu. Kakang Demang Rimunata lawan ibu Nyageng Muniri ana sing mateni. Ana sing mateni Gusti. Yakin ana sing mateni ku? Temenan lebih tak si pedarangan gak Gusti. Aja coba-coba sirakipen. Temenan Gusti. Lamun ia memang anak pelaku pembunuhan, arepan tekangkat. Kasus kien ora garapan tek nengaken. Dilanjutaken. Gelem dadi saksi. Siap kula Gusti dadi saksi. Yakin? Yakin. Sira weruh hukume wong dadi saksi. Apa pun Gusti? Syaratnya wong dadi saksi. Apa sih? Tangi cak. Nih, sirane. Tangi. Duh. Waduh. Oh, beli ngegang kon. Cak. Syarat-syarat wong dadi saksi ngerti beli siraku. Beli. Siji kudu sehat. Sehat. Ipen sehat Gusti. Yakin. Temenan. Ora berobat sirak kini. Ora Gusti. Ora pileg. Beli. Jasmani lan rohani. Sehat Gusti. Ora edan ora penasaran beli Gusti. Jasmani mah percaya kita kini nih sirak kini. Rohani sing pikiran karo sirak kini. Tetep Gusti. Tetep sirak kini. Tetep. Yakin. Temenan. Sembayang rayane melu lanang teh melu wadon. Duh ya sampean ku. Sukan keder kita kepakai ditakoni mangkononku ya. Jasmani lan rohani. Ari jasmani awak. Rohani ki jeroan. Tak takonane gak bakal puasa sembayang rayane ki melu lanang teh melu wadon. Bocah gini. Gue awas. Kudu sehat jasmani lan rohani nih. Sehat Gusti. Syarat sing ketelune Apa kudu ngomong saanane. Siap Gusti. Ngomong A ya kudu ning atine A. Ngomong B kudu ning atine B. Siap Gusti. Matai pendeleng dewe kejadian sing kejadian ning umakian ku Gusti. Tapi arane beli beru. Beli ku Gusti. Tapi wonge ketenger Gusti. Kelingan wonge Gusti. Nembe syarat. Hukume wong dadi saksi. Awas. Apa pun Gusti. Bila mana saksi. Awas. Bila mana saksi memberikan keterangan palsu, maka sesuai dalam KUHP, bila mana saksi memberikan keterangan palsu, maka saksi bisa dijadikan tersangka. Gelem bisa di penjara. Ayo. Si. Bisa dari tersangka si priwe Gusti. Ya bakal sih ngomongnya salah. Misalnya ana wong ngemis, tuli langka wong ngemis kuwen. Misalnya huruf A, sira ngomongnya huruf B, berarti salah. Gelem beli mengkono ku. Siap Gusti. Uang baru kejadiannya. Yakin buru dewe. Yakin Gusti. Ora jare beja. Temenan Gusti wong kita lebih diperkosa mauku. Paingan. Apa sih dari pembuktian sih diperkosa tuh? Ya aku bolong. Aduh. Wes kun makuno. Priben kuno. Si bolong ya maipen. Raye. Dalam. Priben kini bakal makanan ki. Singane wong cilik nglawan wong gedek yangel. Coba bae bayangaken kejadian demi kejadian, pirang-pirang kejadian. Kadang-kadang wis manjing laporan. Beli ditangani sama sekali. Kejadian maning. Kadang-kadang penaka duite ya beli maju maning.
Punten Gusti. Iya iya. Priwen bega kaya kula-kula kantin rakyat cilik. Selalu bertambat kalian panjenengan. Tentunya sampean lebih bijaksana daripada kula.